Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah. La hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'da. Dumateng sepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan sambudayanipun ingkang tansah dalem takdimi saha linangkung dumateng para sepuh ingkang wonten nggih menika dusun Karanggondang, Desa Pasegeran, Kecamatan Padan Arum, Kabupaten Banjarnegara, ugi ingkang tansah dalem cadhong kaberkahanipun ilmu. Sedaya ingkang anggadhahi majelis zikir lan sholawat wonten pundi kemawon ingkang tansah dalem tresnani. Sedaya ingkang anggadhahi komunitas wonten pundi kemawon ingkang ugi tansah dalem tresnani. Sedaya sedulur sarkup, sedaya sedulur komunitas Turki utawi turut kijing ingkang tansah dalem tresnani ugi. Alhamdulillahirabbil alamin. Mbah Blangkon saking Banjarnegara, leresipun saking Desa Gumblong Wetan, Kecamatan Sukan, Kabupaten Banjarnegara, sampun dumugi nggih menika dusun Karanggondang, Desa Pasegeran, Kecamatan Padan Arum, Kabupaten Banjarnegara. Saderma nggih menika sowan dumateng Syekh Pandan Arum lan ugi sowan dumateng Raden Purbaya, ugi sowan dumateng Eyang Brojogeni lan sowan dumateng Eyang Lilur lan para kasepuhan sambudayanipun ingkang wonten daerah terkait. Wonten anggenipun dalem dumugi wonten Pasegeran niku saderma nggih menika anggadhahi sifat khub utawa demen silaturahmi. Pak insyaallah menawi wonten papan panggonan pundi kemawon demen silaturahmi nggih sak mesthinipun nggih dumugi demen kalih ziarah kubur. Amargi silaturahmi kalian jalo kubur niku berhubungan erat. Pramila monggo derek samudayanipun sedaya para pamirsa ingkang kalares niti motor, niti mobil dumugi wonten dusun Karanggondang, Desa Pasegeran, manglodhangaken wekdal sowan gegandulan barokah sowan wonten makamipun nggih menika Syekh Pandan Arum, ugi Raden Purbaya, Eyang Brojogeni, Eyang Lilur, ugi para kasepuhan ingkang wonten Karanggondang lan ugi wonten Pasegeran. Saderma nyadong kaberkahanipun. Salam sedulur sedunia Nuswantara, rahayu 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 sagung dumadi. Mekaten mawon anggenipun dalem nderek matur dumateng sedaya para ingkang remen kali ziarah kubur utawi sedaya ingkang nembe latihan remen kali ziarah kubur utawi sedaya dulur ingkang dereng remen kali ziarah kubur, mugi-mugi anggenipun ziarah kubur nyandong kaberkahan ingkang lumeber dumateng samudayanipun. Ora ana urip tanpa sandungan, ora ana masalah tanpa pungkasan, kula tandang udu nyawang, ngajak tanpa perintah, nglarang tanpa cegah. Anggenipun dalem matur mekaten, bilih wonten ingkang kirang sae, kirang adab, kirang trapsila, kirang anggaungguh, kirang subaseta, kirang tata krama, kirang nuju prana dumateng sedaya sedulur lan sedaya pamirsa. Dalem namung manungsa biasa wonten ingkang sae niku yekti saking kersane Allah Subhanahu wa taala. Salam dumateng samudayanipun, salam ugi dumateng sedulur sedunia Nuswantara, salam takzim saking majelis zikir lan sholawat Miftahul Qulub Padepokan Ginawa Nuswantara ingkang anggadhahi selapanan nggih menika malam Sabtu pon manakib Jawahirul Ma'ani ingkang malam Sabtu kliwon nggih menika Istighosah Al-Karamah. Afwan jidan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo dipun pirsani video ugi fotonipun. Sumangga. Niki esuk nggih sowan malih dumateng Syekh Pandan Arum,
kalih Yang Purbaya. Sadherma nggih pengin resik-resik makam sekitaripun. Mangke sowan makam lintunipun. Ziarah kubur niku sing penting seneng. Yang penting seneng riyin. Seneng niku kuncine beban dadi kenikmatan. Seneng niku kuncine beban dadi kenikmatan. Iki sedulur, perjalananipun luar biasa niki. Mantap. Jalane ekstrim. Nah, jalan luar biasa, subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Iko sing makamipun Yang Lilur. Iki makamipun Yang Lilur. Iki sedulur makamipun Yang Lilur. Monggo ingkang dereng nate sowan nyadong kaberkahan tindak wonten mriki nggih. Niki wonten makamipun. Beliau. Alhamdulillah injang-injang punika dalem ugi badhe sowan beliau Syekh Pandan Arum kalih Yang Purbaya, ananging dalem sakniki ngliwati nggih sowan dumateng Yang Lilur. Yang Lilur nika makamipun Yang Lilur. Anggenipun dalem sowan dumateng beliau saderma nyadong kaberkahanipun saking Yang Lilur saha sak dzurriyaipun minggah sak bapa gurunipun beliau. Kula lan panjenengan sami niku mung saderma mlampah. Latihana mlampah kanthi rasa. Latihana anggenipun nyambung tali silaturahmi niku dikathah-kathahaken ugi sayektos gegandengan. Silaturahmi niku biasanipun kalih ziarah kubur. Bablangkon wonten papan panggonan pundi kemawon setiap kecamatan mandhap wonten desa, mandhap wonten dusun nggih alhamdulillah kathah sanget ampirane. Dumugi per kabupaten nggih wonten ampirane. Niku karena silaturahmi nyambung wonten ziarah kubur. Biasane silaturahmi wonten keluarganipun Kiai sinten, beliau nate sowan-sowan wonten makam-makam wonten dusunipun desanipun. Lah Mbah Blangkon nderek dumateng beliau. Kados wonten mriki wonten pasegeran dalam sowan dumateng Pak Kiai Mukmin, beliau ingkang faham betul kalih letak lan sinten makam-makam ingkang nggih menika sering dipun ziarahi beliau. Lah dalem namung nderek.
niki makamipun Eyang Lilur. Sinten beliau Eyang Lilur? Pangapunten sanget bablangkon boten saged matur sinten beliau Eyang Lilur. Sinten beliau Eyang Lilur? Pangapunten bablangkon boten waget matur. Beliau juru kunci utawi ingkang dipun sepahaken nggih menika khidmah wonten makam-makam menika ingkang sakmangke badhe paring pangendikan sinten beliau Eyang Lilur. Niku sinten beliau Eyang Lilur menika mangke juru kunci utawi ingkang dipun sepahaken wonten makam menika. Dalem saderma nggih menika ziarah. Sinten sakmangke ingkang waget paring pangendikan panjenengan ingkang sakmangke badhe ziarah kubur wonten nggih menika Karanggondang wonten Pasegeran sowano panjenengan kali beliau ingkang asma Pak Kiai Mukmin. Sinten? Beliau ingkang sakmenika sinarengan kalih dalem jenengan sowan mawon wonten Pak Kiai Mukmin sakmangke menika sampun silaturahmi wonten dalemipun mangke badhe dipun pokoke dianter wonten makam pundi mawon wonten dusun lan desa mriki. Beliau insyaallah kathah pahamipun kalih makam-makam daerah mriki. Mergo beliau memang biasane nggih remen kalih ziarah makam. Ngeten mawon nggih. Niki sedulur nembe mawon sowan makamipun Eyang Lilur. Lah niki badhe sowan dumateng Eyang Brajageni. Lah Eyang Brajageni niku cedhak hubunganipun kalih Eyang Purbaya ingkang waget paring pangendikan nggih menika ingkang dipun sepahaken wonten makam menika utawi bahasa gaul niku juru kunci nggih. Nika ingkang wonten mringkih nika. Nggih. Mila sinten ingkang dereng nate sowan wonten Karanggondang Pasegeran monggo kalodhangaken wekdal sowan dumateng beliau Eyang Lilur Eyang Brajageni mangke dumateng Syekh Pandan Arum lan nggih menika Eyang Purbaya. Niku menuju wonten papan panggonan makamipun ya menika ingkang kala wingi badhe ngasar dalem sowan nika makamipun. Niki badhe wonten Eyang Brajageni rumiyin nika makamipun wonten mriku. Niki nika makamipun Eyang Brajageni. Pokoke saking asmamon luar biasa nggih. Brajageni ana Brajamusti. Nika makamipun Eyang Brajageni. Iki makamipun Eyang Brajageni. Lah sedulur niki alhamdulillah dalem dipun tedhaken kali Pak Kiai Mukmin makamipun Eyang Brajageni. Lah panjenengan badhe mangertosi Eyang Brajageni sinten nggih mangke paget sowan wonten Pak Kiai Mukmin supados dalu-dalu kalih ngopi kalih udut cangkruan saged menika sharing babagan makam-makam wonten daerah mriki. Pangapunten sedulur, nika nggih makamipun Eyang Brajageni. Niki ingkang asma Pak Kiai Mukmin. Cobi jenengan ben ketinggalan. Niki ingkang asma Pak Kiai Mukmin. Sinten kemawon panjenengan para pamirsa
duka niku Banjarnegara, duka niku Banyumas, duka niku Purwokerto, duka niku tekan Aji Barang, tekan Pekuncen, tekan Bumi Ayu, ngetani Banjarnegara, tekan Wonosobo, tekan Kerteparaan, Temanggung, Magelang sak sekitaripun menawi panjenengan badhe sowan dumateng nggih menika Syekh Pandan menika yang Purbaya utawi wonten Eyang Brojogeni, wonten Eyang Lilur ingkang wau sampun dalem sowani. Makam-makam setiap desa niku wis enten juru kunci utawi ingkang dipun sepahaken wonten desa tertentu. Kon khidmah, kon ngopeni makam. Insyaallah niku sepenak pun ngeten mawon. Dalam badhe nerasaken lampah wonten nggih menika makamipun Syekh Pandan Arum kalih Eyang Purbaya. Resik-resik makam niku sekitare niku reget banget iki. Lah sinten Eyang Brojogeni, wah pangapunten sanget biasa. Bablangkon sak derma remen ziarah ingkang waget paring pangendikan, niku mestinipun beliau terkait kali yang Brojogeni kali yang Purbaya niku waget, tapi biasane lek anu kali udut kali ngopi kali cerita niku jan nikmat sanget. Wau dalu mawon nggih dugi subuh mboten tilem karena nggih cerita babagan hubungan kali makam. Seneng niku melupakan segalanya, seneng niku beban dadi kenikmatan. Pangapunten kula lanjut mangke wonten mriku kalih resik-resik makam riyin. Nggih sedulur, semangat. Iki badhe nerasaken lampah wonten makamipun Syekh Pandan Arum kalih Eyang Purbaya. Niki badhe resik-resik makam niki. Iki balipun bersihi supados resik. Kalau wau dalu dereng sempat, nah niki enjang-enjang nggih pun sepataken. Niku enten sakatunggal. Nggih, Padik anu pendopo. Oh cangkruan, Bupati Medang. Niku enten sapu sadane kalih. Nggih. Niki sowan dumateng beliau. Syekh Pandan Arum sekalian. Kenapa dipun niku yang sabu kalu? Ini niku piyambakipun zamane kasepen piyambakipun digebuk galu ora pan. Boten pan. Alune kan nggih sabukan. Sabukane malah Nggih. Heeh. Mulane saya satu mesti jadi. Ayo nggih sebutane yang sabu kalu. sejarah rakyat itu memang anu bagus Nggih. Ngempos riyin sedulur kula tak udut riyin iki jan. Ngempos riyin. Ramung udut makin rusake malih nyaponi. Dadine nggih resik tenan kok ya Allah. Tenang mawon mangke saponi malih teng kula. Karo udut dulu. Iki alhamdulillah wis dibersihi jan tenggar. Nggih. Bersihi. Disawang nggih nyenengi tambah beliau Eyang Pandan Arum. Iki alhamdulillah listriknya awet. Nggih. Niki sedulur, alhamdulillah anggenipun sowan dumateng beliau sampun sakniki badhe pindah wonten makam lintunipun malih. Dalam namung derek sakali beliau Pak Kiai Mukmin ingkang paham kalih makam-makam wonten mriki. Lah niki nek pun didurusi makam wonten daerah mriki nganti sonten niku mboten rampung. Mergo mriki kata sangat setiap dusun niku
wonten kasepuhan ingkang luar biasa wonten mriki. Olahraga pagi esuk jam 6 wis sabab makom. Adik ramen apa? Nganu jengarit. Oke, monggo. Oke, oke. Makan yuk. Nggih, sing ibu di Pak. Beriku sarean. Harian, darane halus banget, aspale hot mic.